Kita belok kanan arah Dermo, Pasar Dermo. Oh iya, iya. Kalau ke kiri arah Gadungan, Kepung, Pasar Karangdinoyo atau Pasar Kepung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari pertigaan Ploso Klaten menuju Pasar Karangdinoyo atau Pasar Kepung, Kabupaten Kediri, via Dusun Ringin Bagus, Desa Manggis. Gimana keseruannya? Baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya. Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kegocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae Mangun Rejo. wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Meneng Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerang Taman Krasek lan Surya Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ing pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari
Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi Desa Peranggang. ning Mojoroto. Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Handi Memorial Park Dermo, Jembatan Pasar Dermo. Jalan Dohor Kinure jroning ati Stasiune ning Baluwerti panggonane Terminale Tamanan kuwi jenenge Setono Petek Pasar tradisionale Stadion Brawijaya kandange macan putih. Jolali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning kedo Isi. pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang kethek otang wis kondang kalogo ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan konteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Sumber Agung, Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame
muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerem Taman Krasek lan Surya Taman Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ing pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto Taman Pagora Sumber Cibut Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Roho wis kilure jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane terminale tamanan kuwi jenenge Masjid Jami Al Mujahidin Desa Sidomulyo Stadion Brawijaya kandange macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning ketok pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang ketre okang wis kondang kaloko ayo dulur sing penasaran ro critaku iki
Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren. Taman Sekartasi lan Guwa Sela Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan. Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame. Muda-mudi kegocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren. Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng. Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan. Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Taman Sumber Pantai wisata sumber Cakarsi. Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman. Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo. Kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, agro lembah tretes wisata view 138. Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang. Ketemu wong enak. Kabeh kuwi Ketemu wong gak enak. Hah? Hah? Jalannya mau itu tak pernah kita. Jalannya mau itu ada tendrian itu. Taman Pagoran Hah? Sumber Ciputan Bisa. Kertoyo
rasa Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Doho, wes kilure jroning ati, stasiune neng Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Pethek pasar tradisi. Berarti Ganasata. Ganasata. Stadion Brawijaya. Ganasata. Kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning keco pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri, ora ketinggalan Desa Manggis. tradisine, jaran kepang kethek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan konteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya ademe pikiran. Anu ya apa? Kami kan dhuwur ya. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang, atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi, sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun, malam minggu pancen rame, muda-mudi kekocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Prantas
ana ning pinggir Bengawan, taman hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Kalau boleh nih kan. Taman Krasek Tenang, Surya tentu. Taman, Oh iya. Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, Ada nanti. Boleh ya. Jadi kena kecali. Sirena matahari, agro lembah tretes wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Tolong. Taman Cukup enggak kalau haji barang kan ketemu berjali untuk ini anak proyek got itu Taman Bejo, Taman sebesar biro Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho wis kinure jroning ati, masuk desa Tanggung Mulyo, desa Wonorejo, kecamatan Puncu. Terminale tamanan kuwi jenenge, Setono Bethek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel kutan benjing mriki malih, tahu kuning keco pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan konteno dijamin ora bakal rugi. Wayah sore SDN Wonorejo 3.
minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae, kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Bulan-bulan ini lagi masuk. Taman Bener Sumber yang tahu yang wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ing pesantren panggonane, Museum Erlangga, Kebun Bunga Matahari, Agro Lembah Tretes, Wisata View 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Kertoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, yang di sini yang anyar yang ya. Memorial Park, Ya pas sekarang Gojali kan itu ya anyar. Wijaya, Jalan Roho, wes kilure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Beteh pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Desa Tanggung Mulyamu Ombo yang ya, seneng ya. Lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjeng mriki malih, tahu kuning gedhong pisang cek nyamplenge, Lapangan. kabeh kuwi ana ning kutha Kediri, ora ketinggalan karo seni tradisi, Kak rating masuk enggak. jaran kepang ketrek Ini Biro, ini di Pasar Karangbengoyo. ayo
sing penasaran ro critaku iki dan bukteno dijamin ora bakal rugi. Tuh. Oh iya. Kutha Kediri Depan itu pertigaan, kalau ke kiri arah Gadungan, Taman nah itu arah Gadungan, Pare, lan Guwa Seloma. Templek ya. Taman Kita nanti ke kanan arah pinggir Bengawan. Siman, Taman Hutan Jayabaya gaya arah Siman, arah Kepung. Polsek Kepung. Kantor Kecamatan Kepung. Pasar Karangdinoyo atau Pasar Kepung. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.